kono takang kita ne bukan lakang aja didol. Aja didol. Sebab apa? Dia kayak wong. Tapi uis kejadian anak wong wadon manik ngaku ganang sampean kakang wong ganteng aja lumayanan sampean wong lanang sunate larang. Oh iya iya larang bu bilang bae belum diterima aku terima. Guna istri sing halal waregi tinggal tinggal kan sing duduk muhrim saban demi dikirim apa durekan mimemela sampe sampe kakang ning kula tegel mimemela nok anggun wong bugel sayang nok anggun wong bugel maning nok anggun terus nok anggun wong bugel Palura.